rasane koyo mangan lauk sate. Senajan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu tresno kuro kowe ra bakal tak madu. Bungah tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Kelem nompo opo anane tresnoku ra bakal mletre. Kowe ojo sumelang tresnoku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan